mie ayam sampun. Mau nggak Pak Desrono? Mau wis nyawer dong Mbak Mandam, Pak Sro. Dereng, dereng pindu. Sukis hari ini HS. Oh!
gua kok orang nek sing nyusul ya Pak Mandam ya. Jo turu rombongane Pak. Mulane Mas Hadi, mulane Jos iki lemes Jos. Kowe nyedakno bos donat sik, Mbak. Mas Trisno biasanya nek HE pertama. Bos donat sik pundi? Nggih, Mas Trisno kuwi ya. Mesti ketok mbuh ae. Janjane kowe nek anyep tenan Mas. Anyep pokoke. Niki enten sing diparani malih mboten Mas. Ketok sing kula parani sinten? Niki ajeng ditunjuk sih. Mengke sih dangu wektune kan ngoten, Pak. Monggo dilanjut, Pak. Mantap. Bye.
kowe pancen amane atambang mane yen kowe ora lame nganggo kumpuli madu kaya to ngrotokne jompetku yen Yeah.
Dang, pahali janji nih, Mbak Mandam. Yadalah, masuk geng mati. Alhamdulillah. Gentake sing urung, Mas. Biasane gak tuk gentang sekser. Ngono biasane. Monggo. Jan-jane. Monggo Bu Bayang kalau Bu Mas. Mbak Mandam ya. Biasanya enggak. Ini enggak biasa.
iki piye jan wis tak bentuk pindro kok ora ya Mas Yudi ya iki wis tung gentak pindro kok urung tak gentuk tak gentuk ora muni-muni iki piye iki dibablaske lara rasmara engko jan-jane tempone kurang rodok cepet sidik. Oh, dicepetke. Rodok cepetke sidik Mas Yudi. Rono usoto rengas moro
bos kerupuk wedok ben rene sih. Oh nggih, juragane kerupuk. Heeh. Tidak iki. Juragane kerupuk biasane kelanganane nikah sire. Heeh. Ah, napa sih, rene sih nyawer sih. Pun tung gentak lho, bos. Lah nggih. Tung gentak mboten mlempem lho iki, tung gentak gentuk pres. Mengke nikah sire kajenge di nyanyi kali Pak MC ini. Oh nggih. Jagat Rino.
pripun, Pak? Urusane jenengan lho, Dik. Urusane jenengan lho iki. Iki oh pirsa. Renyah. Renyah kaya kerupuk. Disi-disian, disi-disian. Disi-disian sing nyaut lho. Catetan sakjroning ati akan luntur saya merahati aku kowe tadi karwo
Terima kasih.
Oke, jam balas bersama Ivana Indonesia. Hatiku lakon melu duwe.
parikan. Iya parikan. Duwe parikan mboten, Pak De? Lembok gadah. Lah apa sampean mau? Biasane nek wong yang macul niki parikane gadah lho, Mbak. Sampean mau ora sangu, sangu parikan. Nangga. Napa? Apa kok ya kurang ngono. Ora cetok. Niku. Mangke mik napa niku? Manuk emprit napa? Manuk emprit. Entok ning pager. Pet yo pager seger. Jenengan sih biasanya sih ngabang ini pariannya ape? Oh tenang. Ayo. Tergendeng mama tabung tinggal di cinta iso pokoke kang kluthuk matung nyang omah kang kluthuk sendhek tempo anake Pak Lurah matung matung kanyane pinggane ngene yang gapane bali dah segal meleh nggih, nah, panjenengan rumiyin. Ya, kontenan. Ketok napa? Pripun-pripun? Jan marai, Dan. Tuku rokok lewating Gresik, barang dawa mlebune sedithik.
diwanti yo dek yo lungaku golek rezeki yo dek yo awan ngene iki katanya nak turuti yeah.